Yo, bojomu nanti. Nunggu kene sik oh. Oh iya mau kae lagi. Bojomu nanti. Tak ijono rosokan. Gendeng kon. Bojo dijono rasokan lama tamu kuwi ta. Yo Mbak. Kok nyambut gawe kok wis kesuwen tak ijono rosokan ae. Gayu iki nanti ditakoni temen-temen arek wis mau racun mau kate. Digawa Bang Titil. Bisa iki. Karena dhewe dek iso nyaur kok. Piye sih orang rumah tangga iki piye? Bojomu digawa Bang Titil. Iya, digawa ge. Terus mau culno. Tak culno kok. Oh, gak kanggo kok pisan. Arek goblok. Kate gaya apa? Dikon bayar yo, Pak. Mau dibayar-bayar. Gayu kate oleh warisan. Oh iya. Le goblok. Piye iki yo digawa Bang Titil lek. Piye iki? Goblok. Gayu kate oleh warisan. Piro? Akeh mari dodol sawah. Aku mari. Iya betul nak kowe. Arek goblok. Digawa saiki. Ya dadi golek sih. Lho. Lah nek wis ado. Lah kan Karo mae kowe. waduh do golek nanti. Kon iku ya piye? Lah karo mae kowe. Piye iki? Duwe pesituk tolong pisan. Arek iku kate oleh warisan niku mang. Arek gak ngomong kok Yon. Ya paling kan kate dipegat. Oh, ngono kate warisan sak kate dipegat ngono ta. Lah ngene mau kene Bang Titil lho. Piye itu? Lah piye arek yo gak iso mbayar jare lepas tanggung jawab kowe. Dek entek aku blonjo ae gak tau. Urip nek kakek utang ya ngene iki arek. Lah utang yo digawe badok, dek tak kon golek aku betul kon malah rambanan lho puri. Golek ono ae. Timbangane gak karu-karuan. Duwe kok gak gelem duwe. Akeh ta? Sawah rong bau kate didol kabeh. Ayo, lah awake. Ayo golek iki. Goblok iki yo an. Iya, keton yo aku malah kok tak kek. Si golek nang ndi iki? Gayo iki. Yo gak ero ame wong kemang nang ndi. Kate tok warisan e. Bas goleki ae. Kok enak ngono. Ada apa nih? Aku tak. Mah itu kok Bang Plecet emang. Lah apa? Bang Plecet kok melayu. Ya apa ya gara-gara bojoku iku sih. Terus melayu itu lho. Urusannya apa? Sedih ya apa? Lah kulo sing diutang di atas nomo ya areke aku sing kena sing kok mbayari. Iku ngono bojomu. Utang ngamu ta. Alah, utang yo nek titik akeh. Lah masuk akeh ku bojomu tak guguk. Lah wong iki jaminan. Kayak jaminan. Piye maksudmu? Bojoku ku ora iso nyaur. Hmm. Lah Bang Plecet iki nganggo jaminan. Lah aku iki digawe jaminan nek bojoku. Bener berarti. Aku digondol ambek Bang Plecet emang wong-wong tak tinggal. Ayo, asli bojomu bener. Udah piye maksudmu? Lah kan gak golekno duit. Kayak jaminan ae nek oleh duit. Loh, padahal aku iku lho katene dodol sawah rong bau. Kate ae kok. Loh, wis tak dol iki wis kate dhewe iki. Cukup ta dikene bayar utang. Alah, yo luwe-luwe tak trimo iku. Saja ngomong. Saiki kon mulya, paling bojomu digolek. Golek itu. Alah, lapo mulih tambah ketak pegat tambah. Lapo mulih. Ngomong aja ngawur ya. Lapo mulih wong arek konsep ngono. Nek ngomong, kok ngono ngapak-ngapak mesti dikate awake dhewe mesti yo. Iku tak wong wedok koyo ngono. Maksudnya bojomu koyo ngono ya. Lho, kon garo kon. Karo ya. Alah, nek nyerang mbok koyo bugasi mau turu. Nek nyerang. Nek ngomong apa kowe bawah dekan. Ya deh iku nek ngomong. Bojomu iku dilalekno. Lah iki kenyataan ngono ya. Masih ngono ya aja diumbar ngono ta rek. Sopo sing wong lanang kuat tak umbar-umbar sih. Lapo, padahal maringin tak pegat. Wah, aku dodol sawah rong bau. Gak mbok ijono ae. Sopo gelem wong lanang dijoli iku ya iso gak iso mati tuwek. Sopo kan gua aku.
Pepe nek ketetok warisan ae kok ketek buah-buah. Ya udah lah. Dengan raimu soge ya ora. Lho, duitku akeh kok. Ya saiki. Sampean nyecer saiki ndung arek kurang duit. Sama gak melok duwe ae kok. Iya. Tapi kan oleh aku. Wis ae mulai. Kono jarine ambumu gak enak. Oh. Yuk, kok tambah Hei, apamu jarine gak enak ambumu. Oh, ditanya. Aku mangsamu bisa dapur enggak ya? Mulai. Uang kok